Bismillahirrahmanirrahim wa arba'atun min nuril qalbi Watnun ja'iun min hadarin wa suhbatus sholihin wa hibdu junub al-madiyah wa qasrul amal Wa arba'atun udah perkara papat iku min nuril qalbi iku setengah sangking utawa arba'atun utai perkara papat min nuril qalbi kang bagian sangka cahayane ati utawi ketun jaiyun ya sami mawon. Ana perkara papat sing terhitung termasuk nuril qalbi cahayane ati. Papat minal khisali saing pira-pira tingkah min nuril qalbi iku kaitung termasuk cahayane ati. Ben aku ben atimu padhang gak budet iku kudu nglakoni barang papat. Siji batnun iku weteng jaiyun kang lesu. Lesune min hadarin krana eling pangeran. Eling nak sebab pangan dadi hisab, nak barang haram dadi energi maksiat, nak syubhat yo dadi energi syubhat. Ane mangane aja akeh-akeh. Di ajdi taya kudin krana eling krana demi eling, eling terjaga. Tayakun manane terjaga. Wa ta'ubin lan siap-siap. Jadi mangane rapati warak ben siap-siap nak nglakoni perintah Allah iku endek. Hisabe gandeng wasubbatus sholihina lan ngancani wong saleh ail khalisina tegese wong kang murni kabeh sing terlepas kabeh mingkuli fasadin saben barang rusak masuk hasil wong saleh husnudzon bulat-bulat wis husnudzon ya wa hifdzun nudubi lan jaga dosa marane ngeling-eling dosa ngapalo dosa hifdzun manane ngapalo kowe ngapalo dosa almadiyati kang wis liwat dadi dosamu sing mbok liwat-liwat itu apalo tahu pacaran, tahu bulan, terus niayo niat golek duit, khusyuk yo golek simpati, wah sira bener-bener apal kok, mau ketara anak kowe berdua, toh, wah, sopan yo niat ben dihormati, wong apiane kok ben disegani wong, kowe apal lo, semua sisi salahmu apal lo, kok ora waras dhewe. Wahid dunubi lan ngapalo pira-pira dosa almadiyati kang wis kliwat di ayat tadzakar. Gambare ento ngapalo sapa wong hak ing adunub almadiyah, manat sertane keteng. Dan gak sok suci, dosa-dosa yang sama sekali waktu apa? Yang zaman kuliah pacaran terus bareng jadi kiai ketemu rakarwan jadi ekstrim lah kok pinter gue. Orang ekstrim zaman gue cek pacaran kok penak loh. Gue yang ngeleng-ngeleng dan nak ngukur Islam gue rapati ekstrim. Masa lalu gue kubi bulat tuh. Zaman mau guling bareng jadi kiai dia tegas. Iya karena lagi waras lah tidak apa. Pondok ora oleh nyekel HP ngene padahal dene buatan meh mati. Lho kiai ngene ora cocok wong kok lali asal usul. Ora oleh ndok wedok fitnah, lha sing Pak gonta-ganti pacar dhisik sapa. Mulane biasa wae urip. Terus kula dengan pokoke urip. Ora usah sok suci, ora usah sok najis biasa. Kumpul sampeyan wong ora jelas, padha ora jelas kumpul. Sing jelas namung Allah Subhanahu wa taala. Kok Allah sing adzahir sing jelas sing zahir. Liyane iku ora jelas. Rokok swargamu ya ora jelas, padha ora jelas penting sungkem ning pangeran sing jelas dadi kawulane pangeran arek datar pangeran. Swarga yo gelem pun rokok. Padha-padha ora ro alamate santai wae to. Ya wonten wali ku tak kok ya nembun rokok piye. Ya biasa. Loro ben rokok, tapi nunjuk ora ibadah apa lha panase kok ora kurang mati. Ya ono lare kena pilih jalur wali iku ya monggo. Tapi wong sing keyakinane ngono iku ora bakal mlebu rokok. Tapi nek kowe iki keyakinan lu dijajal. Jadi kalau dulu di kitab karangane wali top sing alam taro jadi kau ora delok kudrohe pangeran rokok koyo ngono panas kok iso ngelola kehidupan di dalam rokok kondang pangeran jadi nyifati jadi kira wani iki dan namane tak lapor wali ku ben melok daftar iku sing nguji nyali ning kira nopo ya tapi tak angen-angen yo bener wali apa ora hebat ning swarga yo hebat tidak dari muakan nikmat koyo ngono yen rokok yo hebat wong koyo ngono diopong kok iso Allah njaga napa. Mane kabeh wong mukmin iku apik. Mergo kabeh iku kanggo wong mukmin mu ya tanazzalul amru baina kita alamu anna wa ala kulli syai'. Wong mukmin krungu apa wae iku mau nyakseni, mau dadi ngerti nek Allah ala kulli syai'.
Ono wong mulai cilik sampai nganti tua itu ora sensitif. Santai. Sing ora tau mondok men pacaran. Ono agama tertindas iki sensitif ra karuan. Lah yo kekuasaane pangeran. Kowe ora usah protes apa? Ora usah protes. Biasa wae to. Biasa wae. Kulo niki bolak-balik kandhani tiyang kudune pondok ngeten-ngeten. Lah jenengan nate pondok mboten nate. Aku tak guyu-guyu saged putroe pangeran. Apa? Putroe. Wis biasa wae ora urip biasa. Wa qasrul amali lan kecendheke amal. Maksudnya amal iku ora suwe-suwe, ora usah kakean. Mbak urip sugih kowe enak terus wong nurut kabeh. Terus kowe tuwa saleh, anakmu saleh, putumu saleh ora sak bayang ngono. Pokoke urip ngene apa? Urip ngono wae. Wa qasrul amali lan nyendak angen hafsu tekse ngendalen amal. Hafsu maknane bui-bui menjara nyendak pokoke wong nang ning penjara kan artinya segalanya terbatas. Kala dawuh sapa Abu Thayyib. Manjala sama niati asnafin zada wa sama niati. Mante samane wong jala sayu gelem nunggu sapa man ma'a sama niati asnafin sertane 8 golongan. Orang yang mau berduduk-duduk maknane bertemanan dengan 5 kelompok zada mengko bakal nambahi iman. Zada mengko bakal nambahi iman sapa Allah sama niati asya ing wolu pira-pira perkara. Manjala sama alafniya zada wa hubbatiyya. Mante samane wong jala sayu lungguh sapa man ya sertane pira-pira suci. Zada mengko nambahi iman sapa Allah hubbatiyya ing seneng. Jadi kowe rezekimu duwe ontel kok menunggu kok. Jagungan kok numpak Ferrari, ganti Ferrari loro kowe malah warok batilan seneng dia ing dalam dunia. Wa man disabari wong jala salu lungguh sapa man mal fuqara sertane pira-pira fakir hasil mukhasil au ketimana ba syukur. Warido lan ridho bi ismatillah ta'ala lan bagiane wong ta'ala. Lan iki ana wali senane ning rumah sakit. Mau delok wong ana sing sikile putung, ana sing napase diselang. Wes kowe delok ngono rak syukur. Mulane kena kepen syukur ana rumah sakit ning ICU. Nek kowe wong paling sehat sak do. Dadi wong ana wong nafas sing gorokane di bolongi. Kowe ngene iki gagah. Kono dolan di rumah sakit terus. Enak keseringan gagap copet malah repot. Sedelok kok adoh. Waman desa pari wong jalasa lungguh sapa man masultani sertane raja atau penguasa. Kan sering dolane penguasa. Mesti jaga mengko nambe iman sapa Allah al-qaswata ing atas ati wal kibro lan sombong. Iku mesti. Raja ora dolim piye penguasa. Ana kasus sapa wae iku dianggap tangkap adil. Koyo dene paling bener. Wis mesti ngono. Di demo tersinggung ana hal apa saja dia itu memberi keputusan. Jadi nanti lali nanti ini ku mahkum al. Nanti jadi ulama itu berat, jadi ulama itu nak kesuwen itu kayak raja. Kalau nanti mau coba kitab tasawuf terus kitab fikih, kitab hikam. Ini wonten pepatahnya ten. Innalil ilmi tubyanan katubyanil mal. Seorang lagi. Innalil ilmi tubyanan katubyanil mal. Ilmu itu punya tingkat kelanjutannya sendiri. Tubyan itu lacut itu ya lacut barang elek. Satu yanil mal koyok lacute wong sing duwe. Kalau kalian malah, kalau apal teks riwayat itu. Innalil ilmi tubyanan satu yanil mal. Ilmu itu di tingkat kelacutan koyok lacute wong duwe. Wong duwe, wong di kekuasaan. Terakhir wong duwe ilmu itu potensinya adalah lacut. Lacut itu ya lacut itu gak benar. Misalnya begini ya, saya misalnya sebagai bupati atau gubernur atau presiden punya pelaturan bank masyarakat uang cash misalnya uang tunai. Ya mungkin niat saya baik, apalagi pas itu saya ikhlas. Untuk negara tak sumbangkan. Bisa saja ada orang-orang yang kreatif, yang biasa mandiri, yang biasa berpikir jauh, terus berpikir itu udah didik karena melatih masyarakat tomah. Mungkin kalau saya dengan perasaan kekuasaan saya, siapa ngeritik kebijakan saya tangkap. Jadi niatnya baik, tapi kalau sudah tersentuh egonya ditentang itu emosi. Karena punya saltonah, punya apa? Kekuasaan. Nah, itu bahaya. Orang alim lebih bahaya lagi, karena institusinya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulane kula termasuk tipikal wong alim mboten ate ngundang nimbali santri merah tahu. Juara.
oleh bapak Rarawuh ora tersinggung, acara tenggen kula ora karena nanti jadi wong lapuk. Misalnya gini contoh paling gampang. Kalau di murid Ruhin, Senin gini gonku. Ruhin itu kalau nggak kerja Senin itu keluarganya samangan karena dia rezekinya yauman biomin, rezekinya mau cukup makan sehari. Nah lucunya saya, karena saya ini orang makan, ulama yang makan. Pikiranku Senin itu mau takjak happy-happy. Mungkin takjak delok taman, atau takjak ngurusi tamanku. Atau lunga-lunga sing ra jelas musibati hiburan. Dalam hukum Allah tentu saya ini melakukan keharaman besar. Mencabut ruhin golek fardu ain yaitu nafkah keluarga. Tak ajak ke sesuatu yang nazah yang sifatnya mau bisa. Harusnya saya ini sesadar-sadar itu dosa besar. Menarik seseorang yang dalam konteks fardu ain yang wajib ain ke sesuatu yang tidak prinsip. Lucunya karena saya ini kiainya, saya muridnya tersinggung. Murid modul diundang orang tak kewalasan. Ini bahaya sekali. Dan itu potensinya tinggi sekali. Siapa saja yang punya otoritas tinggi. Apa pernah gue terima pertemuan partai? Apa mana gue sosialita? Dan gue termasuk. Ya rasa tersinggung nak rata tak timbali. Kok potensi fikir-fikir ini uripe dindakno go berdoa ini. Paham gitu. Iku sirine kena apa Abu Bakar. Kanjeng Nabi ora wong paling seneng wong fikir, tapi ora ono tarikh Nabi nimbali Bilal nimbali Abu. Sing nimbali Abu Bakar. Orang kelas menengah karena Abu Bakar sering rawuh gak ganggu berdoa ini. Mergo rezekine aman apa? Karena kita ben sering tak timbali ke aku, Gus, teng mau ten duit sak miliar aman. Silahkan timbali kula setiap saat. ATM bojo kula 200 juta, anak kula 200, kula jambak 300. Yakin sering tak timbali. Karena saya pasti tidak melakukan hal yang salah. Lha iku kathah lho Bang kiai-kiai ngoten. Kuwi pancen ra tau ngaji sing ikhlas. Ada santrinya misalnya kerja nyon sewu ning bangunan atau apa saja lah yang penting. Kadang kita kok cung ning desa mono bunga iki sing sifate iku ape digopot digo aksesoris. Padahal santrine iku golekane nyawa. Tapi kiai nang omahe apik pikirane wis aksesoris. Gak entuk dibuang. Nah, makanya innalil ilmi duyanan katuryani. Ilmu itu punya tingkat kesesatan kayak sesatnya harta. Kekuasaan juga lebih ngeri lagi. Oh dia itu manusia yang bisa salah, nanti kebijakan diprotes ora terima karena punya otoritas. Dolim lagi. Ada uang sing kandanan penguasa itu tambah atas. Ya coba semua kejadian yang ada di Indonesia di dunia itu kan nggak perlu direaksi. Andikan semua orang punya kesopanan. Misalnya kita di depan Allah itu mahkum alaih, objek hukum. Gara-gara kita lupa Allah, kita ini seakan-akan subjek hukum, pelaku hukum. Misalnya begini, saya dengan sampean corong akeh kan Gus Bak kiai ini jenengan. Kalau saya terjebak setan iblis, saya ini nganggap saya ini hakim, saya subjek hukum, saya yang menentukan siapa santri sombong, siapa santri baik. Kalau saya wong sengalali pengiran kancane setan, itu bodoh sekali saya. Harusnya saya sadar, saya ini mahkum alaih, orang yang kena objek hukumnya Allah. Jika saya sadar, saya mulang sampean itu perintahnya Allah, termasuk aturan perintah saya harus ikhlas. Nah, sing goblok yo maklumi, sing goblok yo kersane Allah. Nah, sing pinter yo maklumi ku yo kersane Allah. Ana sing sedengan yo kersane Allah. Sehingga saya ini selalu memenotorik aku hukumku ning ngarepe Allah ku piye? Ngaku yo mahkum alaih. Allah itu sing ahkamul hakim. Tapi enggak, umumnya kiai, umumnya penguasa, umumnya orang tua. Wong tua ya kadang kurang ajar, nyongkone ning anak itu hakim, subjek hukum. Padahal nanti anak nakal, dia itu sudah kena objek. Rezekine kok haram terus anak nakal. Atau orientasine ndekne ora ning anak, ning kedonyan anak nakal. Kan semuanya dia itu objek juga. Tapi tiap anak nakal, itu anaknya sopo? Dia nakal asal sulit jelas kok tidak. Bapaknya ya ora soleh-soleh banget. Rezekine ya ora halal-halal. Cara istighfar ya ora akeh-akeh. Orang produknya ngono iki. Kok malah takut. Goblok orang goblok. Ya biasa misalnya anakmu nakal mesti ya Allah Gusti, kula nakal ngene kok jinan waris trimo nakal anak kula. Ketoke tesih medium. Terus nakal kula iki alhamdulillah terus bengi istighfar. Tolong Gusti dikurangin nakal anak kula niki. Saya ulang lagi, ya, aku pengen para pangeran, sadarlah kamu itu makhluk itu mahkum alaih orang yang kena objek ketentuannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan hakim yang menentukan subjek. Jadi misalnya kalau aku kiai, mulang sampai, orang ngake orang kiai ini sampai.
Tapi saya tetap harus sadar, saya ini juga kena objek hukumnya Om. Itu misalnya aku wajib mulang, aku kecelok wong alim. Wajib mulang, wajib ikhlas, wajib syafaqah akeh welase. Minimal tak ekspresikan mulah saya itu rasa ngongkon sampai. Karena tadi orang-orang dalam berdoa ini kalau dikongkon nampi dosa tok. Karena dalam konteks nopo. Dan di Indonesia orang rata-rata alumni itu berdoain, ayo alumni pondok-pondok rata-rata konteksnya berdoain. Berdoain di pangan saya kira ono di tabes sing wingi. Diamu bojo wingi rong bar iki diterusno nek. Krungu ra kabar setruk wis apik. Kok malah dikongkon mau pertemuan alumni, kadang hal-hal yang enggak penting. Pertemuan alumni ora urusan penting berdoain ngono. Hadepi masalah gede ora apa-apa, perkara ape bikin seragam piye saja. Santri ape konteks berdoain ono pertemuan mau ape nentokno. Seragam piye terus takoki pangeran dijawab piye. Sama anake loro ditinggal berbagai rapat alumni nentokno. Kowe wani dadi ketemu pangeran takon. Tapi kiai kok kula minoritas, kula disalahno kiai. Gus ora ono ikatan alumni, tapi kapan ra bingung. Bingung kuwi aku nentang yaiku maslahat. Setuju, rada goblok dari sebenarnya. Kalau tak omongin, kalau dia nih istihad kok takut aku, ya sakon ya, lalu kok kita takut. Podo ngalime, rasa saling anut, ribet doang. Tapi orang kayak saya itu tidak perlu banyak, tidak baik. Karena alumni itu ajang silaturahim, ya biar seperti itu. Mereka ya kena hukumnya Allah sendiri dalam hal baik yang ditulis baik, misalnya konteks silaturahim. Mungkin kayak saya dapat baik, karena saya jarang silaturahim. Tapi nih gue bab tuhian saya baik. Karena dapat itu ya kok cocokkan yang maksar, poinnya banyak mana. Dan itu fair saja, tidak apa-apa seperti itu. Sementara kue yang dunia itu yakin, aku itu mahkum alim, mau nangatin kue itu yakin, aku itu mahkum. Jika misalnya bujumu wani kue itu disadar. Buju kok gak setia, orang lanang teko. Apa ning atimu tahu setia? Kowe entuk bojo iku ora nampa takdir, tapi matimu kan ra gelem. Lah kowe ra pati gelem iku diekspresen Allah gawe bojomu tukang brontak. Mergo atimu dhewe brontak. Angger bar ngono wong ayu nurut bojo kok gak ngono. Bareng mulai Allah gawe bojomu ngamuk-ngamuk. Lah iku kan ekspresi saka atimu. Kok malah bojo ora nurut, ning bojomu itu nurut, ora nurut iku mergo atimu ngene. Lah sampeyan disoteng kabeh kok pengiran takwane atimu. Eleng kowe. Tobat yo. Apa ora usah tobat? Wis ora usah kok yo baleni meneh. Biasa wae ro. Tapi aku yakin, ayo yakin. Apa yang kita alami sekarang itu kabeh itu cerminan sama hati kita. Mane dawuh kanjeng Nabi al-mukmin alal mukmin, al-mukmin iku mir'atul mukmin, wong mukmin iku kocone wong mukmin. Kowe kancanan wong liya ikhlas, lha wong liya yo ikhlas. Kowe kancanan wong tomak, wong liya mek kowe yo tomak. Ana wali ku jenenge wali atfal, wali sing kok caci cilik, kancanan sapa ya alami wae kaya ora ono. Biasa wae ora ono. Ben ora ono. Nah, kancanan wong dewasa ku repot, banyak kepentingan. Kancanan dosen bentuk akses, kancanan pejabat bentuk akses. Ora tau di kanca wali. Kanca wali ngono akses ke apa? Wali. Pokoke kula eling-eling nggih, pokoke jenengan seneng kula eling-eling kula jenengan teng dunya iku objek mahkum aleh. Nggih, sing dadi hakim, sing tukang nilai namung Allah Subhanahu wa taala. Ora iso nilai misale santri kok timbali ra teko, santri sesat. Kok kiai ini ra teko ora iso. Iso wae santri manging berdoain, kowe nyeluk mau urusan sing tidak prinsip. Cara hukumnya Allah kowe sing salah. Paham nggih? Lho soal hukum adat manusa nyalano santri ya keben hukum adat, tapi kira sama melo-melo. Memang ada desa, ada hukum konsensus pesantrian sing disalahno santri ini yang dibalik aja kok ora moro. Oke, itu ben hukum adat seperti itu. Tapi kita tetap anut hukumnya Allah. Coba iso wae sing salah itu aku. Wong iso wae sing tak celuk wong sing dalam konteks nglakoni verdi napa. Lha nek kiai sadar ngono kabeh wis berkah. Padha enak. Meskipun santri ya keyakinan menurut kiai ini wajib. Nah ini kan kode enak kan. Kiainya menjaga konstitusi hukum ke Allah. Santri ini karena makomnya santri juga hukum hubungan ini ke kiai. Sehingga kode api. Tapi saya itu orang rata-rata kiai itu ngaku hukumnya dewe. Orang ngaku hukumnya pangeran. Semau gue. Sembrono. Sekak wali beras. Angel. Tidak para wali itu manusia angel. Mare ini boy sampean sebagai suami juga geman nganggep dunia ku hakim, kowe iku ya mahkum
Ale sing kena kita be Allah wa asyiruhunna bil ma'ruf kena ngancani bojomu sing apik. Fa ing karibtumuhunna fa asa antakrahu syai'a wa ja'alallahu fihi khairan katsira. Iso wae watak bojomu sing kira seneng, itu ning watak sing kira seneng itu justru banyak kebaikan. Kalau bojomu cerewet ngamuk kowe. Ya teh, misalnya teh bojo apa ngamuk itu tonggo, malah repot. Yo ta. Bede bojo wayu senengane njaluk dhuwit kowe ya apik, misale njaluk lanangan liya. Oh, malah katut wong liya, kira-kira dijaluk iku ya. Alhamdulillah kok njaluk lanangan liya malah koyo opo. Ya ngono disyukuri yo. Kok malah pro. Yo lak njaluk dhuwit, lan terus yo nantang yo tak njaluk wong liya. Bojomu yo goblok kok ora pinter ngene. Bos bar ngaji iki pinter ya ora apa. Kelas ra seneng nang ngaji wong itu. Bahaya anak kulon terang ngene. Godekne pinter malah repot. Sanggep ae apik kabeh. Wah gak maksiat ku apik, kabeh ono hikmah. Waman disapane wong jalak salugo sepeman manisa setane pira-pira wedok. Wong sering jagoan mbek wedok, izada bakal nampi ing man sapa wa jalak goblok. Wasyawata lan syahwat. Yo goblok tenan. Lah piye wong ape perang pikirane lipstik, ana negara Indonesia gaduh ngene pikirane shopping, fashion, jadi geblek ya wah, jadi geblek. Waman disapane wong jala salugo sopan maksibiani sertane cacili istiadah mengko tambah sapa menan lagi saking barang sirapen. Sepan baca cilik orientasine dolanan. Lan akeh wong tua iso game. Lah baturi anake main HP game akhire bapake katut. Lan saiki akeh wong tua pinter main game. Dadi anake ndelok game nangis. Ndelok game. Bapake batu. Itu kok asik tertarik. Para anak ibar bapake sing nurut kok. Iku waman jala sama asibnya dari istata bidallah. Kalau sering rompet tuh, kalau dolan mulai, oh ini Gus main jumpa api. Waduh, dolan anak ibar bapak esek. Allah karim ya Allah. Jadi waman jala sama asibnya istata bidal lahwi. Waman disapane wong jala saya ku lungguh sapa man ma'al fusaki sertane pira-pira fase. Istada mongko tambah sapa man minal jaroati saking wani, jaroah wani sing kemelindi ala dulu ing atase nglakoni dosa wa tasmifit taubat lan nunda-nunda tobat. Wong kanyaran nang fase ku nambahi wani nglakoni dosa. Niku nyata. Itu saya pernah baca di salah satu tarikul umam sejarah beberapa umat itu. Ada orang itu pernah menzina dari semua suku di dunia. Gara-gara dia ketemu orang, aku merasa orang wedok satu dari berbagai suku. Itu kompetisi supaya yang dirasakan lebih banyak. Akhirnya katut seperti itu. Itu artinya kancanan fasek, dia nambahi fasek. Karena pasti kompetisinya juga urusan hal-hal yang coba. Sekarang sampai hitung saja. Ada orang mati karena oplosan itu sebenarnya orang-orang waras. Gara-gara kancanan fasek warasnya hilang. Waktu wani kok bertus. Sitok nantang. Aku kertas bebegon ujung-ujungnya mergo tantang. Jadi karena komunitasnya orang fasik tantangan akhirnya terus jadi oplosan. Dulu kan nggak karena nafsu mabuknya, karena sentimen ego ya. Ego nggak mau kalah ya sama apa? Peminum yang banyak, pezina itu juga banyak. Dia sebagai lelaki mungkin cukup secara kejiwaan biologisnya zina sama orang satu. Tapi gara-gara banyak komunitas pezina. Orang rasa wong Cina tuh, orang rasa wong India, akhirnya termotivasi untuk merasakan semua. Itu bahaya, makanya oleh kanjaran fasik teman-teman. Pasti seleranya itu akan menambah selera ke fasik. Itu bahaya, makanya ini jelas. Wa manjal sama al-fusat mesti isda dan minal jaro adi ala dunub watas yesid taubah. Orang berkawan orang fasik pasti tambah berani melakukan dosa dan menunda foto. Waman tisapane wong jala salunggo sapa man ma'asolihin sertane pira-pira salat. Lan jenengan sing syukur sing ngaji ngaten iki miling-milingan hukume Allah Subhanahu wa taala. Wa fadzakir kita ngelingno kok inama antara apa. Kita mau ngelingno. Lan ngelingno timbang pidato ora jelas materi ini semeninggal ngaku kitab. Sing aran barokah wali, sapa sing ora wali Ibnu Hajar al-Asqalani. Sing aran kitab niki gurune Zakaria napa? Jadi alim-alime wong Mesir ini Syekhul Islam Zakaria. Niki gurune. Luwe alim gurune Zakaria Al-Ansari kada murid Ibnu Hajar al-Kitab. Dia kada murid sing aran Fathul Murid. Mulane ngaji ulama niku paling barokah. Mergi sanate jelas. Saiki orang
Kancanan wong fase wong macam-macam dari bukti egaliter ya. Egaliter buahmu. Karuan apa ikhlas ya. Orang bisa ora ngono-ngononan. Ora bisa iki repot. Kancanan wong sapa wae bukti populis, bukti egaliter. Ora kancanan wong tertutup wae iku eksklusif. Iwak bahasa politik. Para pangeran ora usah nganggo bahasa iku, tutuke mongkar nakir nganggo bahasa iku. Kepen para pangeran kok kancanan wong saleh ngene, kancanan wong fasik ngene kok malah nganggo. Lho kiai kok malah nganggo bahasa saiki. Gak boleh Gus kita hidup inklusif, kita harus fokus buahmu lama ngomong-ngomong ngono. Wis ora usah ngomong politik ngomong ngono ya keben. Pancen wajib tebar pesona kuwi ada melo-melo apa. Kita wis nganggo terminologine ulama. Kancaran wong wedok malah pintu, kancaran caciwi ya tambah katut main game. Nah kancaran apa saya tambah wani kok pengen. Kancanan wong alim barokah kan kowe wong alim ora nggo kitab malor itu lho keren kesane koyo wong alim. Terus tetep gaya apa? Wong malaikat delok eko dhuwur, kita nggo kitab sampai. Di malaikat itu nak nulis ora pati detail, sing detail itu pangeran. Malaikat itu ora pati detail. Oleh malaikat itu penak terus. Ngadepi malaikat itu penak. Masyhur. Ana malaikat itu ora tau suudon, dadi penak. Lan kok kula barang bisa wae catetane saya, terus nggo kitab ngalor gitu. Sampai tak ceritanya, malaikat itu gawe kajian Nabi. Ya ta'aqabu nafikum malaikatun billaili wa malaikatun bin nahar. Jadi malaikat nih sing tugas bengi. Saiki mulai teko, saiki jam berapa? Niki mulai teko, terus ora sampai aku ngaji. Ya ngaji. Niku Gusti. Jamaah Gus Pak pas ngaji, apa kita apa iki? Nasi beribat. Ngaji deh. Ora tau sudah paham ta ora. Masuk ta ora seniman tapi mau buku-buku Indo ora usah. Nah, engko malaikate ape subuh itu terbang naik. Digenti malaikat sing. Apa sampai medeni kowe pas subuh. Niku malaikat mutakoki pangeran. Piye kowe ndelok kawulaku piye jare? Ketika saat datang mereka sholat, ketika saat pergi ya mereka sholat. Itu memperkara dekne medun pas ape do sholat maghrib, pas dekne toto ngesif ape munggah, ape do sholat subuh. Dekne ora iso lapor tengah, tapi tengah-tengahnya domino. Kan apian dadi wajatna hum yusallin wa tarakna hum wa hum yusallin. Yusall dari wajatna apa? Saatena hum wa hum yusallun wa tarakna hum wa hum yusallun. Iki pas kula teko nggih pas do sholat. Pas do sholat maghrib. Pas kalau terbang dia sholat subuh mana dong laporan. Jadi malaikat itu gampang. Dia penak lah pokoknya. Karena malaikat itu rawani ngisap wong masyhur dengan cerita-cerita. Ono wong fase. Ini fase tenang. Nyewa wong loro. Itu nyewa tenang. Nyewa riswah. Orang KPK ya sumpah. Kok aku nak mati ke kudu muni iki wong apik iki wong apik. Subuh yo. Bayar. Barang mati tenan tanggane ra ono sing jare wong loro iku tok. Iku apa? Iya kok ono sing nyiksa wong apik wong enak kali ra karuan. Singkat cerita wong iki ning kuburan di sepuro wae pengiran. Mergo disesani wong loro. Padahal sedih bayaran. Mergo malaikat ditakoki wae pengiran. Piye kat malaikat ono sing nyangone wong apik wonten Gusti kali. Wis kono tok. Dene ra mikir iki. Nah, kenapa Allah melakukan itu padahal Allah bersoal itu bayaran? Ini uniknya Allah. Allah sangat ya. Berarti di Indonesia iman, nah kesaksian itu penting. Berarti di Indonesia iman, nah kesaksian itu penting. Dan kalau penting dengan bayaran pun tak lakon ini. Jadi pengiran itu ya unik. Dari pengiran itu juga gampang. Jadi pengiran itu orang perso, tapi orang kelakuan ini itu maklum. Lakok kalau misalnya politik kok tebar pesona itu dituruti pengiran. Lalah pengaruhnya juga gede mengingat tebar pesona itu dituruti pengiran. Mas pengiran nanti keamankan yuridul ajilata ya ajalna lahu fiha ma nasya liman nurid sekarang dunia kakek. Jadi malaikat itu ora tukang sudon kok sampai enggak gampang malaikat itu gampang. Jadi aku bawa kitab malam itu malaikat takut. Ini bagus, saya betul kitab malam itu. Wana teh nyerangkan barang demi ngaji orang kok cerdas, tapi paham tuh orang. Terus hasilnya sausi ngaji outputnya piye bang, ini seminar tapi tak pernah output barang. Orang tahu tak kok. Nah ngaji gus pak tahun produknya piye, hasilnya piye, tambah soleh tau orang. Itu narasumber kan, malaikat ora tahu mikir itu ora tahu.
Hasilnya piye bangun seminar tapi Seminar. wah malaikat ora tahu seminar pokoknya nulis bar ya wis lah. Mulane iki sementing maghrib jamaah, subuh jamaah kok laporan kula medun pas salat, pas kula naik. Lah padha kok sing malaikat subuh mulai setar. Kok nutupe asar wis toto-toto. Dadi akhirnya ya Gusti pas kula medun ya salat, pas munggah. Salat. Aman pokoknya aman. Aman ya. Ya, dadi semua malaikat ora tahu takut ora tahu. Lah kok takut piye? Misale kowe ning gone ganggutan terus wae wong buta, malaikat mlebu kan rawani. Aku tenang ya. Cuma repot, malaikat ra kabeh ora malaikat pencatat, malaikat adab wani lha iku. Wah, iku ora pantangan kan, malaikat adab ora ono pantangan. Malaikat rahmat ora ngudo wedi, nggih priyayi, malaikat priyayi. Malaikat adab wis gak priyayi, wis ono untuk dangdut terus. Tenang ae tetep ngontrol gitu. Lah malaikat adab apa malaikat rahmat? Sing garo. Waman desapane wong jala salugo sapa man ma'solihina sertane boro-boro saleh mesti istada mengko tambah sapa man robatan yang seneng fitoatin terus. Wong kumpul saleh terus suwe-suwe seneng kok. Sampeyan kumpul kula tetep minimal kepengin ngalim. Nah, misalnya mana kesampaian kepengin anak ya alim tetep lumayan. Kancaran wong alim kepengin ngalim, nek ora kesampaian kepengin anak ya. Karena ya jajal ke kancaran wong sugih, kancaran wong fasik. Ya tadi ada kompetisi ngrasakno berbagai jenis perempuan, berbagai jenis narkoba, bahkan ketika ditantang kancane oplosan yang paling ekstrim mereka terbangkitkan egonya karena kancane wani bertus. Aku wani bertus baik-baik. Ini kan semua gara-gara pertemanan, gitu betul. Sampai ada ego tersulut kan gara-gara semuanya karena apa? Pertemanan. Harus jelas ya ini dari ulama-ulama riyen anggere wong kancanan wong fasik mesti nambahi wani ning pangeran. Paham ya? Istada minal jaroati alat zunub. Paman disapane wong jala salugo sepeman mal ulama serta beberapa ulama istada mengko tambah sepeman minal ilmi sangi ilmu wal amali lan amal. Wal maqalatu tema qala ar-rabi'ata asyarata kang kaping 14. Iku an-hatim al-asom saking hatim al-asom rahmatullahi alaihi anahu qala manidda arba'an bila arba'ati. Fadawahu meningu satu fadawahu kadibatu. Mante sapani wong idda'a iku nyangka sapa man, mengklaim cara bahasa Indonesia iku luwih kelas. Iki mengklaim, mendakwahkan diri maknane mengklaim, mengaku bahwa dirinya seperti itu. Dia ngakoni arba'atan ing barang papat, minas sifati sing boro-boro sifat. Tapi bila arba'atin kelan tanpa barang papat minal adillati sing boro-boro bukti, dalil bukti. Orang yang mengklaim punya watak 4 tanpa diperkuat oleh bukti 4. Pada waktu mengkote klaimane man, dakwa iman iku kadibatun gugur. Pala tugalu mengkola den tompo apa dakwa. Kama kola kola dawa sobat dun sebagian ulama min bahril khafif. Intakun farisan fakun ka'aliyin, autakun syairan fakun kabnihan. Kuluman yadda'i bimale safihi kadzabat syawahidul intihan. Intakun lamun ana sira ku farisan kok tukang penunggang kuda. Kowe nak petarung sing cakap. Rian faris mana ada petarung ya, karena dulu orang tarung itu pasti pakai kuda. Jadi tarung rian luwih angel terus go pedang, ijek numpak napa? Kuda dan sasarannya sulit. Karena musuh itu pakai rompi gajah juga pakai helm anti pedang. Jadi satu kesempatan nusuk musuh itu sulit sekali. Dan dulu yang punya keahlian itu percakapan itu Sayyidina Ali. Intaku namono sira ku farisan. Aku kan gak mbak kuda orang ketemu musuh jeblok sih. Jadi ora usah ngenteni di bacok. Lagi kudane negar wis tiba. Ah sira bakat salah men. Keliru terus. Intaku namun ana sira ku farisan itu tukang naik kuda fakun mengkono sira kali niku koyo Sayyidina Ali. Autakun utawa misale kepen ana sira sairan penyair fakun mengkono sira kabihani koyo Ibnu Hani. Dia penyair terkenal di era itu. Kalau mantis kabane wong yadai kang ngeklaim sapa man bima kelan perkara laisa kang ora ana apa maiku fiing daleman. Orang yang mengklaim dirinya seperti ini misalnya, padahal ndak kadapat mongkong gorono ing man. Kadapat mongkong gorono ing man apa syawa itu dikhani apa bukti-bukti ujian. Ya nanti akan diuji. Mana ana wong nek nyai pertama semangat, kok diuji mbek pangeran. Paling ra nganti 5 tahun wis ketok asli ini. Barno ra wis kok jatuh deh. Wong nyayanya arep anggere wong disalah.
Orang Arab kuat suwe barno, rasa kepengen jatuh, kok jatuh di barno. Orang Arab kuat suwe. Abot, gawa agama itu abot. Nak nuduh wong gampang, tapi gawa agama itu barno ra. Kayak wong ibu suka belajar yang mau nggak bangkrut di bebas. Orang ribet, paham ya? Ono wong sok ramah mbek bojo mergo nutupi kebejatane, mergo ning jogo selingkuh nang matek ramah. Bar ora wis ya konangan. Oh, pangeran itu gampang. Bar ora wis kok diuji kadabat syawahidul imtihan. Jadi orang mengklaim sesuatu yang dia ada dalam kapasitasnya pasti nanti terbukti jatuh. Kalau bahasa saya ini nanti diuji oleh hukum sosial, pasti nanti konangan. Manid da'a hubbawahi walam yantahi an maharimillahi ta'ala faja'wahu gadi. Ini contoh 4 yang tentu ulama contohnya tentang takarruf ila Allah. Man desapane wong idda itu mengklaim sapa man. Mengklaim bahwa dirinya itu hubbawahi, mengklaim yang seneng Allah. Tapi walam yantahi lan ora mendo sapa man, tidak mau mengakhiri sapa man an maharimillahi ta'ala saking pira-pira barang sing diharamno Allah ta'ala. Faja'wahu mongko te klaimane man. Iku kisbun iku goro, toka dibun goro sami, kisbun iku dibun iku goro. Orang yang mengklaim bahwa dirinya mencintai Allah, tapi akan ngelakoni barang haram, maka dia pasti pembohong. Lijaro ati krono wanine man ala kurbi himahu yang atasnya marek-mareki batas larangannya Allah Ta'ala. Himan itu batas akhir sangka larangan Allah. Ini kados tengene hadis. Ala wa inna likulli malikin himan, ala wa inna himahu himaha rimu. Setiap raja itu punya wilayah yang enggak boleh tersentuh, dan wilayah yang enggak boleh tersentuh dalam hukum Allah adalah batas-batas barang sing diharamno Allah Subhanahu wa taala. Jadi misalnya raja tertentu kan punya wilayah enggak boleh dimasuki orang lain. Lah Allah juga punya wilayah yang hambanya enggak boleh masuk wilayah itu. Disebut wilayah haram. Ala wa inna likulli malikin himan wa inna himawahi wa mahari. Waman desapane wong idda'a iku ngeklaim sapa man hubban nabi ing seneng kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Tapi wakariha tapi ora seneng sapa man al-fuqara ing grobong fakir. Ora seneng kanjeng wong fakir. Ribet. Wal masakin kanjeng wong miskin. Aku ora perlu kanjeng wong miskin, kan wis miskin dhewe. Dadi ora perlu. Aku seneng Nabi kudu kanjeng wong fakir. Ora perlu kan. Wis kamu membawa fakir sudah kemana mana. Keturu ya mbek fakir, atus ya mbek fakir. Lah sapa kok yo kowe dhewe. Paham, dadi luwih penak napa? Luwih napa? Atus kula ngono to. Kan wong kudu kancanan ulama. Kula penak ra perlu kancanan ulama dhewe ngono ae dadi penak. Kaya kancanan. Dadi kok kowe barang wis penak. Kancanan wong fakir. Pun fakir piambak Gus. Ya wis awake kancani dhewe wis menapa kancanan wong napa? Fakir. Man te sapane wong idda iku ngeklaim sapa man kuban nabi ing seneng kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam. Bakari lan ora seneng sapa man. Kari gawe gedeng ora seneng al fuqara ing grobong fakir wal masakin. Pada wau mongko te klaim man buka dipun. Kali anahum Quran satu nol fikiran masakin ahbab itu berapa kesalahan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira wong rawani kancanan melarat mergo piye bulet. Nah tapi nek kowe ora perlu mah mergo semarat dhewe Mas penak lah. Wa man samane wong ida ing klaim sapa man kubal jannati ing seneng swarga. Tapi walam yata sodak lan ora gelem sedekah sapa man. Bima lan perkara daya saro kang dadi gampang apa malah ketiman. Pada wa monggo te klaimane man berarti wong muni seneng swarga ora tau sedekah. Sedekah ora kudu akeh kan. Mata ya saro lahu yang gampang saja bagi dia. Misalnya ke dosen gajimu 4 juta, sanggep yang tiap gajian 200 silang. Ora sing kowe pekerja pabrik gajimu 1 juta 200 tiap bulan anggap ae sing 20.000 ilang wae pangeran. Tapi konsisten. Maka ya sarolah. Insyaallah itu tetap swarga. Kenapa saya katakan konsisten? Barokahnya konsisten istiqomah tadi, lama-lama sedekah itu jadi kebutuhan, apa? Jadi kebutuhan. Dan itu jadi mudah sekali karena lama-lama spontan. Ya, pokoknya sedekah itu gampang bima tayassara lan bima tayassara. Wa man desapane wong idda'a iku ngeklaim sapa man khaufan nari. Ada orang mengklaim kalau dirinya itu takut neraka. Tapi walam yantahi lan ora mendo sapa man anidzumi bisa ngembro dosa. Orang bilang takut neraka, tapi kelakuannya men dosa. Badakwa mungko tawi klemane man buka dikun mesti kok. Sarwan wedi neraka kok amen nglakoni barang sing dadi pengantar ke neraka. Iku yang sarap. Bola dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh puji batin naru bisyahwat. Kucibat dan tutupi apa anarun rokok bisyawati lan biro-biro syahwat.
Wa hujibat lan den tutup ya apa jannatu swarga bil makarihi kan barang-barang sing anyen. Artinya gini, neraka itu dimulai dari kita melakukan banyak syahwat. Swarga itu dimulai atau dapat didapatkan dari sesuatu yang tidak kita senangi. Ninggal zina ora seneng kudu ninggal zina. Salat subuh kowe ora seneng kudu salat subuh. Ngalah mbek tangga ora seneng kowe kudu ngalah. Wal kadhiminal ghaiza harus yang ngendhalekno emosi. Jadi semuanya itu tidak menyenangkan. Jadi barang-barang sing mara swarga semuanya tidak menyenangkan. Tapi kok awal dia mlebu napa? Swarga. Terus mulang ikhlas itu kan gak nyenengno. Nah, pidato ngono ora ndak nyenengno. Iya piye-piye swarga iku sing rapati nyenengno napa? Yo wis. Ya sik pangeran kersane lakoni ae. Rawang riwayat hadis sebab Bukhari, Imam Bukhari dan Muslim anak biurata sange aku. Wahai kau tahu iki kumin jawab kalimi itu setengah sangking kata konkret jamak itu kata yang mencakup semua afrodnya semua. Jadi jamak kan dalam bahasa Arab Rasulullah itu nak ngendikan sesuatu yang terkait itu pasti tercakup ini jenis jamul kalim. Jadi Nabi dawe simpel tapi telah mencakup semua yang dibutuhkan dalam dawe itu. Jadi sasarannya kesampaian kabeh jenis jawami kalim. Makanya uti itu bil jawami kalim. Aku itu Nabi sing ditakdir sesuatu yang detail, yang jelimet, aku iso nyampe. Maksudnya iso ngibarat, iso nembungno, iso nerangno. Kita misyawati ing dalam nerangno. Min jawami kalimi iki setengah sangi jamiul kalim. Ini pokoknya mau kalam sing jamek, manane kalam sing mencakup semua yang dibutuhkan. Kita misyawati ing dalam nyak pira-pira syahwat. Maidu. Wa fil haddi lan ing dalam dukung cara ki kuna manane gegere iku dukung ala to'ati yang atasnya barang-barang to'at. Fakaan nabi mongko kaya sedunia kaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi la yusallu ilal jannah illa bittika bil masyaqqah. La yusallu ora iso den tumekakno apa ilal jannati maring swarga. Illa bittika bil masyaqqati kecuali kelawan nglakoni pira-pira barang sing repot. Nggih pertama sesuai nggih baik-baik saja. Pokoknya mlebu swarga itu kudu nglakoni barang-barang sing repot. Tapi tentu itu pertama, saya ulang lagi. Nanti kalau sudah jiwanya benar, nafsunya sudah benar, maka itu jadi indah sekali. Wala ilan nari lan ora maring neraka apa illa bitaati syahwati kecuali kelawan nglakoni pira-pira syahwat. Jadi pengantar surga adalah irtika bil masyaqqat, pengantar neraka adalah taatis syahwat, selalu melakukan syahwat. Ngeten kula terangno nggih. Nabi ku bayangno iku swarga iku kaya ning dhuwur. Jadi swarga ning dhuwur kan. Enggak bayang dhuwur gunung. Neraka iku jurang. Kira-kira mlebu jurang ngambek tok dhuwur gunung gampang sih. Nyemplung jurang. Mulane kiai-kiai kuno zaman Wali Songo nak darani mlebu neraka iku glundung ning neraka. Mergo mlebu neraka ora perlu ikhtiar. Angger kowe sing pinggire ben karek glundung ngono ae. Nanti gampang. Lah kenapa kok gludung kula bolak-balik nerangno riyen zaman awal-awal kula ngaji nang mriki. Gembo kok eling tapi ra ngarah eling utawa ngarah sebakat lali. Kali ku ya apik njen menungso kok ora oleh napa? Di wong nak neraka ben tak warai. Dadi kita contohna tapi rasa jajal ben rasa mlebu. Gulu iku dicancang ning kene ngeten. Wajah al-anu tegene surat Yasin seperti ini. Yasin wajah alam mimpi izin satau menukol izin satan terus wajah alam mimpi ini izin satau menukol izin satan senang kaum lebih gue terus terjadi kaum milanat kuali kaum mukmahun itu Yasin masa aku turut waktu ada lagi mereka tanjila itu mari ahli lomba nah biar dia kan gue kurang tahu Yasinan oh oke apa Mustafa menek, sos. Ben ketok hafid to. Ben paling gak iso bodoni ngomong nak ke UKP, tapi ora usah tenanan. Piye ayat piye? Nak urut iki. Ayo kan urut lah wis urut lah. Banter kan bedor ora apa yakin. Terus. Ya apa nang wahun. Lha iku sing penting apa? Pasti segera. Jangan ben waja'alan bi'ai sadda wa min khatmi sadda fasiran fauna ora itu. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan ay fayya ilal atqan wa hum mukhlaqun. Jadi
Nek rokok ngene lho, tak praktekno. Tapi kowe sampean ora usah praktek ya. Ngene lho, wong e dikenekno. Lho ngeten lho. Ngeten. Lha iki dicancang ngeten. Dadi wis pokoke ngono kabare yo. Akhire wong bunder, mergo ditekok. Dadi dengkule iku ning dagu ning janggut. Ngeten, kan dengkule dagu. Wong dicancang ngeten. Akhire kan bunder, terus dicancang iki. Dadi wis bar dicancang ngono terus didakok ning tebing. Neraka posisine wis miring. Wah miring banget. Ya sampean delok ya. Ya wis karek gluduk. Malah nek cara ngono iku mlebu swarga, mlebu neraka iku gluduk. Mergo wong wis posisi kayak bat. Ning kemiringan sing 360 menawa wis pokoke wis miring banget. Swarga cek munggah. Munggah nak wong nggawa donya akeh, nggawa dosa akeh, iku mbebani. Kira-kira berat badanmu mbek dosamu akeh. Ya jawab. Akeh dosamu. Mulane istilah Kanjeng Nabi cong kena ape munggah swarga beban ning donya iku lereni. Perkarane kena nggo beban akeh. Tukang ngrasani wong, tukang tok, tukang mitnah wong. Wah iku bebane akeh. Iku kudu dilereni. Munggah. Mulane istilah Quran fala tatahamal aku dalam munggah kue kabeh mesti ngalami munggah dalam lereng gunung sing terjal sing munggah. Wama adroka mal akoba. Lah carane piye kowe iso solusi munggah akoba? Kowe ning dunya kudu fakku rokoba, bebasno budak. Lah saiki ora ana budak. Ya minimal nek ora ana budak, misale kowe dadi kiai bebasno santri. Mau jaman mbok kongkon wae nganti ra kok ngurusi keluargane amen mbok kongkon ae. Kowe di anak ya ngono. Anak nak duwe keluarga ya sebeno ora maslahat ya sebeno ora sampean mbok celuk. Kan ini Pak lali tapi kan ini Ibu lali tapi udah bapak kecangkeman. Ben ora wis penting maslahat ya sudah. Artinya bebas wong liya sesuai nglakoni maslahatnya masing. Kecuali ra maslahat ya terpaksa ditinggal. Ya maslahat itu faktor rokok ditinggal. Au it'amun fi yaumin dimasuba. Atau kamu zaman di dunia punya orientasi ngekei mangan wong liya, nyukupi wong liya. Cek wong yatim, cek wong miskin. Itu satu-satunya cara supaya bisa melintasi napa? Nah carane glundung pangeran ra maringi cara, wis gampang. Ya perkara glundung wae kan gak butuh teknis to. Gak perlu panduan teknis itu nang glundung. Wis ora carane glundung. Mulane uneke pangeran. Dadi Allah iku ra maringi cara mlebu neraka mergo gampang. Lah biasane iku milih sing gampang, iku ora sampe milih sing gampang yo. Mlebu neraka mlebu swarga gampang ndi? Kodho ngene. Mulane istilah neraka itu seperti wa kuntum ala syafa hufratin minan nar. Sebagian ayat ala syafa jurufin. Jadi neraka itu posisinya wis kemiringannya luar biasa. Lah kowe iku wis ning pinggire pas. Jadi karek sithik wis glundung. Ambek swarga kowe ning kaki gununge ora munggah. Ora munggah ke nggo beban. Dosamu sak bego-bego. Ya wis lah kok ora bego sitok kang pirang-pirang. Dicancang. Disebut walayah milun na asqalahum wa asqalam ma asqalihim. Dadi nggowo beban. Bebane ora bebanan tok, bebane wong sing mbok sesatno kowe. Tapi mbok sesatno kan akeh. Nang dukung si A wong liya mbok kon dukung, padahal mbok dukung kadang wong fasik. Iku walayah milun na asqalam hum wa walayah milun na asqalahum wa asqalam ma asqalihim. Sering tak. Ya dosane wong liya kok tanggung. Iku disebut wa min auzari alladziina yudillunahum bi ghairi ilm. Dosane wong sing kok sesatno ya kok tanggung. Mari kula suwun jenengan sing seneng ngaji, tetep ngaji barokah. Barokah ngaji kan ilmune sanate musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kitabe jelas, gurune jelas. Sehingga insyaallah fatwa-fatwane mboten sesat menyang. Kalau kowe fokus nggone berita-berita sing rame ning TV, iku ora dadekno ridorane pangeran. Atur fokus golek sesuatu sing dadekno ridane pangeran, kancanan wong sugih mari ngene, kancanan wong larat mari ngene, kancanan wong saleh kok malah menribut anu tema ning TV. Berarti ki didikte ambek jurnalistik. Wong Islam iku kudune didikte ambek hukume Allah Subhanahu wa taala. Wong Islam kok didikte ambek breaking news. Lu cak kok goblok era kan kadang yo dosen, kadang yo kiai. Kulo nganti saiki sering ketemu kiai, Gus berita kok nembe ngaten. Iku kiai kok didikte mbek bikin. Penak kiai didikte mbek hukume Allah Subhanahu. Astagfirullah wis kliwat.
Wong kiai kok didekte berita di TV kadang yo dosen kadang profesor, tapi uripe dintekno nggo berita jeneng TV. Nek kawulane apa urip entekno carane golek ridane Allah Subhanahu. Ora diomongno yo ora paham. Ajane ngomongno yo isin, ngono wae kok yo nerangno. Nek ora diterangno yo ora paham. Ketoke ora boyo tenan ketoke. Ketoke yo asli oleh ora paham yo. Asli apa ibu? Asli. Yo jujur pun. Ya, jadi mlebu neraka gampang di swarga. Mana wong kuno iku pinter nak darane iku glundung ning. Iku posisi iku wis fa ya ilal asqam fa hum muqamahun. Dadi dengkolem dicuancang, ditemplekno napa? Janggut, tanganan ditancang dakok mburi. Napa iki? Ban kemudian. Jidok. Ya wis bunder. Bunder ning gone daerah neraka sing kemiringane wis karek glundung. Dadi ora perlu malaikat nyaduk ora usah. Delok tok. Terus kok cebloke ngenteni 70 tahun lagi dong iso. Wah, iku wis munggahe wis iso bayang. Barang sing diceblokno neraka iku ing iso ngenteni 70 tahun. Iso munggah. Wah, gak fadhole Allah wis. Bener apa kecemplunge ngenteni. Dadi kowe wis wing-winge wis salah. Lah kok munggah iki. Lah iku nak wong sing saleh-saleh koyo kowe iku nerakane iku sing nyemek-nyemek doh-doh ku nyemek-nyemek. Iku pas nyemplung wis ketemangsan. Lah iku kowe golek temangsangan iku. Kowe anggere sering sedekah iku ana sing dadekne kowe temangsan. Golek wis makome golek temangsangan. Ya engko nek wong kafir, wong munafik ning neraka kabeh sing sabina korifan sing 70 apa kedalaman 70 tahun mau kowe sing temang. Lah iku malaikat akan nyafaati goleki kawulaku anggere sing temangsan berarti duwe. Terus produk gampang lah. Mergo cek do temangsan. Pokoknya nek kedalamane 2 meter kan cek ketok. Lho iki kok ora tak kriting. Iki ana musuh lagi. Lucu kok ora neraka. Ya ora wajar asine. Utawa ngene kan. Kusuk kok sebelum neraka iki. Ojo ora serasane ya. Patah. Lah yo baru kaya kusuk mulane temangsang. Dadi kayak kudu jawab baru kaya kusuk mulane apa? Temangsang. Nah, iku kok terus dijupuki. Nah, dadi ora sing doh-doh iku kira-kira yo nyemek-nyemek. Ana sing neraka iku mau duna kabeh. Dadi ning neraka ora nganti mata kakine ora nganti kelep. Ya mau mergo imane tenanan, saleh tenanan, oleh niat dadi wong saleh ku tenanan. Cuma kegawa zaman tetep mamen rodok maksiat lha iku sebenarnya nyemek-nyemek. Lha iku cek gampang raine cek ketok. Neraka ana kok citra-citra to. Cara aku liwat cek ro iki. Iku cek iso diurus ya napa? Cek iso diurus. Surat pembebasane cek iso. Tapi nek wis sabina korifan sing kedalamane 70 kiai ini sing ngurus ora wani. Mesti wedi ra iso balik lagi. Oh, itu tak jamin sing ngurus wae. Ora wani. Kan ora usah mlebu sing jenis iku, paham nggih? Insyaallah mboten ujate wong munafik innal munafiqina fitarkil aswali. Mana ora usah munafik. Faka anahu mongko kaya-kaya sedune nabi ku dawuh la yusollu satruse paman mongko sapane wong neraka iku wis buka sapa manton nyuwak sapa manal hijab hijab. Sajane antara neraka dan kita itu ada hijab dan hijab itu masih tertutup. Harusnya dibiarkan tertutup, ora usah mbok suwek, malah mbok suwek. Oke, dengan melakukan syahwat, berarti nyuwek hijab, malah dakola berarti mancing sapa. Mangko Allah gak jane neraka ditutupi mbek pangeran. Malah mbok suwek, blusuk. Jadi batas itu artinya malah bersuai. Udah ada akhirnya guling-guling mau. Alhamdulillah min al-mizan Alhamdulillah min al-mizan Alhamdulillah min al-mizan Alhamdulillah wa bablagha ridha jinatul arsy. Alhamdulillah wa bablagha ridha jinatul arsy. Alhamdulillah min al-mizan wa bablagha ridha jinatul arsy.